Rene iki rene omongi. Bayu Ludo iki wong kondang asine gene lagi tujuane roh ra. Arek golek rondo. Lek ngene kene rondone wis tuwa wong mesakne se para nuntun. Alah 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 rene yo jare. Mau budeng ke polah ceng esok mau karo masyarakat ini lagi gape weh kene enek ini orang serawung karo masyarakat ini weh kok tak dibalik dua atas ini kan ngobrol orang nganggo sikil weh sikilmu ketuan sikilnya diketok ye ngobrol orang nganggo sikil los rong atau seket Bro, lu rasa tanggung, lu rasa sikil, lu rasa sikil. Tak kenal ya karo masyarakat. Inilah wajah dari Sumanto. Bang, kue ini, Rini apa jane? Jane gak mau mape, joget mape. Jane lagi jokeso teko kini toco. Iya. Kue jokeso teko kini. Iya. Lagi ini sambatan lu bayaran. Masih ilatan. Lah yo kaya ngono lah gitu kok yo. Coba Rene, dikenal sih karo masyarakat dulur-dulur ini sing galang dana iki sapa dicetake, kanggo apa dicetake ngono lho to. Kok ya ora parah sak karepe dhewe, madhep Rene. Diterangi aku ya. Kami dari keluarga besar, kami keluarga besar dari oh kami, heeh. Kami dari keluarga besar, kami dari keluarga besar. PSAT lah iya kok suarane kok kaya wong lara yo sing dak duwur dhuwur dak kami dari keluarga besar kami dari keluarga sing cetok ngomongke kok ya padake heeh kami dari keluarga besar PSHT kami dari keluarga besar PSHT
Kabupaten Magetan Brangkulon. Kabupaten. Lah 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 lah. Untek untek bosok sak omongane. Lah yo Brangkulon iki konsol wah sampeyan iki piye to Mas kok yo aceto. Potong ape cok bakal. Hei, tak omongi. Kamu itu kalau masuk desa Gini Langit itu salah satu desa muka desa ramah. Lagi rai dagangan kayak obok-obok. Potong kamu ini dibacoke. Siap menggalang dana untuk saudara kita di Lumajang untuk membantu masyarakat yang sedang mengungsi bersama dengan kita semuanya. Rumpun aku weh. Wek kita omongi terono. Kok malah kon ngrungokke ya ora cocok barang kok ya. Ora omong. Iki ngene, Cok. Ora mung dina iki ning dina sesuk awake dhewe cek tetep bekerja keras menggalang dana untuk saudara kita yang ada di Brangetan Semeru, Lumajang dan sekitarnya. Hei. Masuk Semeru toh. Lah ku motor mati pajak gak menggalang dana. Wis ben mudar karepmu nek. Ru. Ru ora masalah. Nggih, Mas. Pripun Mas e? Yuk, ini pengendang kondang Ponorogo Jabang Bayi ya. Bayu lu cek walah, ini baik kok ya jan hebat tenan PSHT ranting ponsel iso kedayuan Mas Bayu Lunduki luar biasa ya. Kondang kaluko beto harus diganong ini wingi tahun lo buti pindo siar jam lulah sawan ini acara patroli. Iya kuwi. Iya ta? Rumah kamu maling. Rumah kamu maling. Yo awake dhewe iki nek jan to dadi seniman nek ora tanggapan nyapo lak yo ora maling kok yo. Iki kok pokoke acarane bebas lur. Singo los bekerja sama dengan Singo Balelo Pringgondani. Ya, pokoknya cocok tenan nggih. Sesarengan jalan konco-konco kacang seni malam seniwati mobil dene badhe asung dono rezeki dumateng sedaya sedulur wonten ing Ladang Semeru kepareng engkel tumuju wonten madyaning sasana budaya sak ikhlase Pak iki ya awake dhewe ngiras pantes bantu sedulur riok Lumajang to riok kondang gibong bawono. Rene iki crita omongi. Bayu Lunduk iki wong kondang asine ning Gendelang iki tujuane roh ra. Arek golek rondo. Ning ngene kene rondone wis tuwa wong mesakne sih para nuntun. Alah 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 rene yo jare. Hei. Rene yo to. Dalem. Heeh. Ya tekan ra payu. Iki ra payu. Asine ora kok ra payu. Aku ra payu ndang yo kowe. Rene yo to alah kene lho. Ora payu. Mbake lurus yo antri ning aku. Antri ning kowe. Yo rupamu kaya ndok gemak to. Antri karo diute. Oh alah, dor rene iki ditepungke karo masyarakat. Disuting Mas Rene to. Jangkrik. Alah ora kaya. Ah. Inilah dua tersangka pencabulan anak di bawah umur yang kami tangkap sergap di TKP. Jangkrik jenenge. Apa? Perkosaan iki lho. Lha apa nek masjid? Oh, alah. Ora omong kowe iki kok ya. Iki mbok bilih saka kanca-kanca seniman riok sing bate nderek urun joget to. Heeh, yo. Iki kudu dijogetne ya. Iki ya kerawan dulur-dulur saka Laladan Solo. Ha iki Mas Julio ya rawuh saka Laladan Singolangu roko Mas Darmo Singkek. Heeh, ya. Saka Pringgondani iki ana Rizdo CS ya jane lho. Heh, kowe iki nyapa kok dadak ning kono iki kok ya? Lha diwakili, Dik. Aku sing garong. Iki ki nek sing garong loro tok ya lempoh tok kok ya ajake kudu di ratane ngono, heh. Aku kon jano. Lho, jelas gak bisa ya. Ora iso garong. Eh, wek e wong iki kudune wek e butekne. Kowe iki mahkotane dilangit. Mahkotae opo ndas? Omah kota dukulmu nglocok kok ora cetok kok ya. Dicetokke. Iki sadurunge wingi aku tekok. Ya. Kowe mau diwene saweran karo kadang-kadangku kakung ngene kono to. Oh, alah apik tenan. Yo ngalah. Yo tibake dulurku ki apike kaya kene lae. Yo. Diwene saweran
tibae disumbang nih piyoh dulurku iki piyoh piyoh ngono kuwi patuladan sing apik nek duwene sawera dan diplong nek kota amal piyoh dulurku apike lae lae Gusti Allah panjenengan ngapura nyapo nyapo kate iso arek kok ngono dhewe iki kok ya ngomong aku iki saka senenge gugung kuwi ngono kok ya. Iki kok reoke nang dijogetne to. Selak ujian. Nah, engko bar reok dijogetne engko lanjutke lagu-lagu. Pupung sidene nang kene rawuh iki Mbak Dinda saka Lalajan Mediun. Aja to suarane ra ngalor-ngidul ning sing penting apik. Nah, ayo. Ayo to, lanjutke.